Takerane piro? Takerane 1,5 kilo, 1 seret, nggak penuh. 1 kilo. 1 seret tidak penuh. Takerane. Setol gini. Ini dikit orang berbunyi, terus berbunyi. Sembuh, apa lho? Ya, buat kamu kan new video aku. Tambah ini. Enggak urungan iki. Doi. Urungan. Dadi ngono. Iki wae bojono. Kuwi dekokan kuwi. Esok ya. Tambah dekokan. Tak tambahane dekokan, Bang. Jombo. Kebak ora, Lek? Kebak ora? Kurang. Tambah iki. Adek kok ngendi? Alame BRI jodok kuwi mung kidul kok. Oh, bener. Wetan dalan apa kulon dalan? Kulon dalan. Jowet tirisan. Yo. Mae jole saiki dirke. Tambah dekokan ben kental. Ngomong wedok pe banjeli barang. Kang Jo, Iki wis bayar nang BRI aman antri. bayar piro? Wis jas. Ayo bayar opo wae? Sing dari Sarapan pagi menunya bakmi ayam kentang. Nah, urusan repot ya. Nah, urusan repot.